Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ini aku oleh kabar nek wedhus Dika loro apa? Kabar duka, kabar duka. Kemajunya peluk. Beri aku jaluk gedang. Gedang mateng ning mbon. Jadi oleh kabar iki nek wedhus Dika loro, bos. Loro. Jadi apa gak iso mlaku. Guyu dia malah guyu. Jadi gak iso mlaku-mlaku iki nganggo apa dengkul. Nganggo egrang. Egrang apa arep lomba apa piye egrang. Gedang, bos, gedang raja lumut. Jadi goreng iki dicakono mak. Renges kuwi. Oh, gini pol. Bol. Yo mateng ning mbon, mateng tuwek iki mateng tuwek. Terus mu dhewe kan. Jelek. Masa njaluk bojo ya? Kalem. Oh, kan njaluk bojo kae. Endi nang golek? Nang taman kota apa nang ndi? Joko duduk duduk. Sontene kene ning. Mongko sendel bojo. Terus juga. Iya. Kalau loro-lorone anake karo makne njaluk bojo. Ana wong ngene wis ana ambil bojo. Ora ana. Ini sudah gelem ora ya? Wis mari belum? Kamu. Masa kan gua langsung jam. Saya dapat tes semua ya. Orang ada sih sudah. Kan turunan kepeman bendo, Bu. Gue menglambre. Tuh gue malah tekan tuh kok. Masa ini kuping iki bendo, Bu. Ben apa? Nek kupingnya tuh iki malah ditekan. Ala ditekan, Bos. Nah, wali dari ditekan. Dulu ditanya sing bener. Hah? Oke, jadi aku ambil wedhus Dika. Kae di omongi makane wedhus Dika gak iso mlaku iki. Jadi tapi makane seger. Makane seger cuma gak iso mlaku. Kayak upo. Nah, sing iya po kowe kok meteng piye to kowe? Ya lupa lah. Ya kuwi. Iya, Dik. Mah. Bas. Gir-gir kau. Ya aku main wedhus. Kowe mau lapor to? Kak. Lah ya apa? Mah. Ayo nih, Mbak. Kamu? Foto. Kamu mau ikut apa di rumah? Ora kesel aku. Wah, aku lho wis rom judi ini kok. Prase aku ya. Kabar. Kabar sih kowe ya. Iya, kene penggane cangkruk ning angkruk nek. Lho. Oke, Bos, jadi ngono iki aku arep moro ning Dika arep nyambangi wedhus. Lambe kaya apa bak mbamban. Oke, Bos, jadi ngono video lanjut nanti kalau Dika ada. Tat. Ngok. Nah, guys, tekan Dika, Bos. Lagi ada karo bojone wong piye to? Oh alah. Nyapa? Bar mancing, ya Heeh, dadi oleh. oleh wis digoreng. Wader tapi. Wader. Ki arep adus. Lah Dika endi wae? Wong Adus. Kah? Adus. Dose dhewe anu. Ndi? Belum mari ya. Lah iya. Iki nek kandang. Lah wedhus Dika, Bos. Lah kantone ndi ya? Oh, mampar. iki ya wonge. Cel. Oh, alah surup lho. Aja. Cel. Di santre. Sulai, Cel. Gak tumone aku kucing sing anu. Ini kucingnya. Kucing. Saya telepon
telepon kan apa? Wong listrike mati, wifi-ne mati. Angene telepon kae ngono. Takon ngomongno Ali, takon ngetri apa? Busi. Apa? Jadi wedhuse lara, ndelok kaya apa. Mas mbok golek obat. Buat apa? Obat dingkulen apa obat apa? Dikene minyak Kayak minyak GPU. GPU. Lho, wedhus kayak GPU lho. Mbok urut to? Tak uruti. Bisa ndelok wedhus. Wedhus dikas yang dari Mbak Jogja, Bos, yang dari Mbak Jogja. Apa wis? Lara. Bukan insar. Tapi mangane anu, Mangane games. ngatek gas 11. Oh, 12. Urung gelem ngadeg. Lowemu lah wae. Hmm. Mangane lha tapi gak piye modele. Ora. Iya mah ra piye. Masih kele. Gelem. Sikile rong gelem anu. Wih, celanu gejalane piye? Apa gak ngerti weh. Keslio. Kesel yo. Layu. Terus dagluk. Lah tapi kok kabeh. Lah iya. Wedhus kok kesel yo kaya. Mesek ngene iki lho gak percaya kowe. Ya iya wong wedhus kok kesel. Wedhus kesel yo lho. Ceritane. Kesel yo kaya abuh sikile. Mau keslio. Ngene wong kok kesel yo. Kok keslewi kaya ditok. Ki ngono ah. Benane ati arep ditokne diguyang ngono. Ya. Lah besok tekan ngisar wis ndoko-ndoko. Lah dhese kiyon, jadi kono kesleo ning arep. Udah segera mati. Kuwi berarti momonge pi mbotokno kuwi wis keadaan wis sikile lara. Wis paling. Terus degluk ngono. Yo mangane yo Mangane seger. Lah ra gelem ngadeg e. Jek ndoko-ndoko. Ya tapi kuwi iso mari ki. Iso. Jajal di pokoknya teman-teman monggo sing ngerti obat wedhus anu apa sikile lara dingkulen. Mangane yo Niki lho mangane kaya ngene lho, Bos. Awake lowemu lah wae. Tapi piye? Heeh. denane digodi kaya wong teko. Digodi. Tak godi. Yo ora gelem ngatu. Sing arep apa sing Di kaya apa? Sing arep. Iki ndak ati. Lho, Gak iso iki. yo gak iso. yo dukul ngono kuwi nek mangan. Tapi awak iki Awake lah muni pol. Dulu ta wetenge, Bos. anu awake ra piye. Monggo dulur-dulur sing ngerti obat wedhus sikile dingkulen, Bos. Jajal cel anu cel. Aku takok apa wi? Takok koret wi nek wedhus ngene iki. Ngadeg nek ngerti iki. Ora mbok bocah iki. Ora. Urung iso wi, urung iso. Tapi wis sampe ngadeg. Rong kuat Aku takok koret iki jajal cel anu dipanasno cel. Apane? Jadi ngene iki kudu oleh panas. kayak gendeng anu kalau. Heeh. Wi kurang anu wi gak tau dipanasno tak edose ngono e. Panasno ya deknane. Lah iya maksudnya iki dijajal. Benamu nek mangan diusui goreng jero aja. Iki lho Bos, wedhus mangane kaya ngene lho. Mengke macane belum bangun lho. Heeh. Iki lho. Nemane Nyapa? anu kaya ape ngadeng tapi jek loro. Iki linu jel ketoke. Linu. Ya ta, Kuat gak kuat. gak kuat. Jajal di anu. Tapi sikile gak piye. Kaya gak kuat ngono. Heeh. Tapi junjung sikil kok kuat lho. Lho. Lah ya mau jajal di panas nih. Jajal dibuka aja gendengene esuk jan. Ben kena panas. Aku tak koret tatae anu ora tau kena panas.
Gedine kok ngene. Pola wedhus lo wong wedhus. Dewi lho wis sundul jadi kandang kuwi. Nek gedine Heeh. iso deduk-dedukno tapi kok gak kuat anu. Iso gedung-gedung nih. Iso. Ndak. Ngerti ya? Wih, Lho, dedukno. wina sih tau digocek kita kayak kuat, tapi yo ora kita lemes kabeh, Jel. Iki kuat Mas lho. Kuat. Lho lemas kesano. Iku Namanya apa? Ramen apa delok wedhusmu lho. Iya, Jan, kuwi nyapa, Jan? Aku ya ora ngerti ya. Lah yo aku takok korete jere anu, kurang panas nggone. Kurang panas. Heeh. Kudu ngetokne apa piye? Ya tapi piye nek sing ngene ngetokno? Kuwi iso ta? Heh? Kuwi iso ta? Ya ora. Oh, liyo iso tekan njaba. Kuwi di pondok sik kuat to. Seneng ya aku. Yes. Ya kabeh Delok delok raine iki aku seneng banget. padha kowe ya. Jumbluk ngarep. Kuwi aku mau kembon. Pas ngenamu ka lho. Iya. Terus anu asane tak lantak delok ta. Tapi cetil. Lah iya jajal di panasno, tekan nggon panasane. Anu aja sementara ditekek kono sik. Diwekno ae. Heeh, tekan nang ngisor ya. Ngomong. kuwi Eh, kok ya iki dielokne to sing sitok. Guys, jungane kemah gedhe iki padha ae ta ora nek tunggale. Ki apa dhewe? Lah iki nendi sing anu anake? lain tak Mana tak? Panas di sate kok. Lah di sate ya. Coba jadi Enggak kayak kono. enggak aku anu apa? Delok dhewe Dika. Delok dhewe Dika kuwi Klet. kabari. Ngono wae. Oh dikabari Coba sing ngabari kowe. Mae. dikabari mamu. Wedhuse kayak sam laku. Wedhuse Dika. mereka kuatnya angkat sikit. Tapi- Tapi nek dengkul kok Nah, kuat. itu kok kuat lewu lho. Nek kowe ngono lho. Sing loro iki ning ngene iki lho. Ning garese. Iki lho. Ki nek kowe modele ngene nek kowe sikil iki. Nek kowe ki ngene lho, Kak. Piye? Ngene. Iya. Ngene lho nek kowe. Miring. Iya. Oga miring. Memangane kan, Mas. Ning racane gak kuat. Putra saiki sing loro. Dhewe jajal di anu di apa kuwi? Iki nang ngisor, kuwi kok kuwi kayak ngisor se karo sing iki. Tapi di anu lho, ngerti ya? Tapi tek iki ora dijokno. Loro. Tapi tek iki nih lho. Sing loro iki kuwi, Jon. Kuwi kabeh loro. Gak, sitok-tok sing loro. Delok ta kuwi wong sita kuwi lho Lho. yo padha ae. Denane mergo tak pijeti ora. Mersi tok-tok. Tapi tinggalnya kok. Masa tak? Tak kena paku ta. Ora. Paku apa ora enak to? Ora nek sing catu. Delok to ki raine, tak senengi raine lho. Apik. Iya. Metu bringose wisan. Tapi metu ora? Betul. Wedhus. Coba jadi ngono hingga aku delok wedhus Dika. Soale wedhus sing dari Mbak Jogja ki loro. Ya mungkin-mungkin nang mari. Nang mari. Ya infone dulur-dulur sing duwe obate monggo kei solusi. Obate apa misal engko nang kene enek ditekokno nang kene. Iya. Kayak ngono Kak. Iya to. Nek mangane ngombene ya anu, Manu wis seger ya. seger. Iki lho anu Kayak apa wae kayak wong cakat anu jilang cikumunyal lho, kayak lono cikumunyal. Iya. Mangan apa seger cuma dari sikile iki lho Mas Kak. Atae ya kuwi. Pancing klo. Eh, Kau diang ya, Jan? Diang ya, Jan. Coba jadi ngono konten tak kira begini pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.